katingal longgeng napas jroning penggalih calon pengantin putri Kuntiah Ayu Cendrawati pilih kalenggahan nuhoni punapa ingkang kados darmaning gesang hanampi wahyuning judu saking ngasoten Gusti Kang Maha Suci kepareng kawengku dening pun Bagus Budi Setyono panyuwuning mangke dados sokarwo ingkang tansah bekti dhateng keng kakung ugi dhateng pepundhen kekalih lenggah satoto wonten sasana palenggahan sasana sirang camas calon pengantin putri Kuntiah Ayu Cendrawati katingal sampun purna panjenenganipun Ibu Suprati kalajengipun panjenenganipun Ibu Ahun ing panggi kepareng mundhut toya suci wonten salebetipun Jambangan Rukmi. Gak bisa. Ya sudah enggak apa-apa ya. Pakai tangan kiri. Lenggah satotoning sasana Pasuramon calon pengantin putri